Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu ala asrofil anbiya'i wa mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La qaula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Nuwun kawula nuwun katur dumateng para pepunden, para sesepuh pinisepuh adi sepuh ingkang sedaya kula wau sampun pono ing pamawas tansah lebdo ing pitur saha kiblat ing panembah ingkang satuhu pantes katuran sinuba kinabekten. Kunjuk ugi dhateng para alim miwah para ulama, rama kiai sedulur santri ingkang sedaya kula wau pono dhateng pasinaon kitab suci minangka wahyuning ilahi ingkang satemah ambabar kaweruh kinarya panutan manembah mring kiblating Gusti ingkang satuhu luhuring budi. Kunjuk ugi dhateng para priyagung pangemban-pangembating praja miwah satriyanipun negari ingkang tansah dados pandam pandhoming para kawula dasih. Datan kantun dumateng sedaya kadang sutresna wregda muda ingkang tansah sinudar sono. Sumrambahipun sedaya tamu kakung Sumawana Putri ingkang dahat kalingga murdane ngakrami. Ing mriki saderengipun kula hambuka wiwaraning suka wengganing wicara dwaraning kandha. Iyawit pradapa saking keparengipun pepunden kula Bapak Ibu Sunarti, kula kinen maratitisaken tata laksitaning adicara pawiwahan prasajan ing siang punika kanthi handherekaken prastapa wisudan upacara dhawuhipun Nimas Ayu Depi Wulansari dalasanipun Bagus Muhammad Salikul Mustofa. Ing mriki saderengipun kula hambuka wiwaraning suka wengganing wicara dwaraning kandha. Monggo kanthi ndherekaken rawuh panjenengan sedaya langkung rumiyin tansah ngagengaken ngenita ngaturaken raos syukur dhateng kersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi ngucapaken raos alhamdulillahirabbil alamin. Iyawit saking barokahipun sageta kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya kawontenanipun keselamatan kesarasan miwah kawilujengan sarta ngathah-ngathahaken ngen kita maos sholawat salam kanthi ngucapaken Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Kita aturaken kalian junjungan kita Nabiullah Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sageta kita dipun daku minangka dados umatipun saha pikantuk syafaatipun ngantos benjang sowan wonten yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Manut dhateng rantamanipun adicara pawiwahan ingkang sampun kepareng rinakit rinumpaka dening para kadang kurawangsa. Nderekaken lenggahipun sagung para tamu saged mirsani rerenggan pawiwahan prasajan ing siang punika. Tumunten mangke kalajengaken tumapak ing upacara dhaup pangging temanten. Wondene paripurna upacara dhaup tumunten ngancik titilaksitaning adicara kerobongan. Kalajengaken tumapak ing lung tinampen paripurna tumapak ing adicara lung tinampen nuli ngancik titilaksitaning adicara kirab kanarendran kalajengaken kirab kasatriyan. Wondene pawiwahan prasajan ing siang punika kanthi hangrawuhaken sanggarias Khiana Wedding ingkang mijil saking Desa Lungger ingkang dipun asta panjenenganipun Ibu Edi Purnomo kanthi makarya sesarengan kalian Master Studio ingkang minangka juru syuting miwah
juru sungging. Karegengaken wontenipun New Senja Audio Sound System ingkang mijil saking Desa Medalem ingkang lenggah wonten Dukuh Tengguluk ingkang dipun asta panjenenganipun Roko Mas Seno. Mekaten menggah wontenipun rantaman adicara. Hamirsani dhateng temanten sarimbit sampun samapta ing karya saéga ing gati anggenipun badhe ngayahi ijab kabul nyarengi dhateng rawuhipun petugas saking Kecamatan Menden ingkang kinarya hangijab kabulaken wekdal sasana anggenipun ngayahi pakaryan kula aturaken. Nuwun kawula nuwun.